mancing meraya. Cuma di kaset barang mancing nang ngono ya. Heeh, Mas. Indonesia kri arep ngene adang pitik dhewe ya. Apa kadang pitik ya? Kita kadang pitik ya. Adang pitik telur to kuwi ya. Lah sapa iki Habib barang wis ora kerja ning ngene Mbak Wati iki. Ya ora. Wis omonge saiki mulai ya lek wonge lu mandiri, lek nang bedos lek gagak ngono. Ya di modal ya karo aku. Mancing kok men wong panggah ae. Lah kene mancing ning ngono. Wis suwi berarti ra kerjane. Wis suwi. Ya mancing-mancing sawah, sapa ngomoni ngono. Ya lek gelem melu wong sukses ya pokok lek go si rondo wis iso sukses. Ade kerja sopir, go si rondo wis iso sukses. Jadi ya sukses nih sing barang. Iya. Tapi saiki oke rondo-rondo sukses. Yeay. Daerah sukses ora payu kok. Ora payu. Lah iya. Rame dino minggu rame. Mae mau Mending iki. Lah kono wis ora bakul anu kae jendhe. jane. Oh jajan iki. Hancur. Wis sampai. Pakai gorengan, Mas. Oke, ini mas. Niku. Kamet. Piro ya iki, Mas? Nah, Tinggal ngopi lho. Ngopi nek warkop songo-songo. Monggo sing arepe ngopi. Full los. Wes ya? Wes. Ngopi deh, Mas. Oh. Ngopi sik, Lur. Sik. Kopi ireng, Mas.
Kebar iki wis ora anu lho. Derek larang lho. Larang. Iki sing duwe. Nah. Ngopi lur ngopi. Ini tak jaluke oke gundul. Apa? Jagung. Jane baik gundul. Gundul di sisa. Aku njaluk jagung loro ya ndelok ora blondong. Dene sini. Ini sini. Ah, ini sih ini pangan diri kalau. Kira tawari gundul ki apa lho? Ya apa? Tadi mau pengen ya. Ya apa? Tak dulu. Aku ora ngomong lek gundul baca ya. Iki lek oleh ngomong gabune bisa kok digoreng lho. Lah sedere mbok kek kurungane sapa? Ya itu udah gede. Jadi rawa sih ya. Tapi sehat ora? Belum jadi. Belum sehat. Sebetulnya si anu. Ya Ora Pak. salah Lah yo. Apa ora kopen ngono piye yo? mati. Paling. Oh, tak pakai dia itu anak dong. Jangan. Kamu juga ada orang. Lah yo arepe tek belah iki aku ora mentolo ya ani. Oh, cilik. Saya kita posting toh. Tak posting ana ngene. Blitar, lancar-lancar blitar kuwi lho, juk. Nek wong takone Doro-doro. Iki lek nemu lur aku gak ngerti belas. Jadi tekoki yo. Ditekoki ngene. Mas. Apa ya? STP lho lek ngono STP opo aku ora ngerti. nek nggon ringi kan tulisane to. Iya tulisan. Nah, nek tak tulis iki anu ringe loro. Ringe jenenge Pajero sapa sing karo iki sing peternak iki. Kan aku nang stok. Terus piro Mas gak ngerti anu jane aku gak ngerti anu. Lah kuwi S piro lho kowe nek anune kok. Maksudnya S opo anu opo apa ketinggian apa aku gak paham. Gua nek nggon tulisane ringi kuwi enek tulisane RC piro. Ya tulisannya enak. Lah iya. Itu kan terpenak loh, terpenak. Ora ngerti ya wis. Aku gak ngerti dorong aku. Namanya pasti ini lone sambi ya. Tak nonton gak balik sih. Ngomong nanti pakai pakai api kok gede-gede ya. Enak sih jalur 200, enak sih jalur 100, 80. Tapi gede. Ukur-ukur nih loh. Bila aku cepet ya ya anu. Tapi urung enek wong wae rego piro ngono. Tapi nek kayak wong ngene dhewe ora lah kaya niku. Ya. Lek apa nih? Nek teh wong sekitare nggone dhewe kita ora. Apa ya? Ya kur mandru tok, sing mandru. Nek mandro buat pasang ring. Salah ya ring ringan. Aku kuwi mandru ora ya meneng kae.